Lah iki Inggrise 8 lho. Lah anakku Inggrise 9. Lho hebat no. Ya didum cah 3 anakku 3. Aduh jare. Tak tuwa puk tenan. Pancet nelu ngono jenenge iki. Ah putrane Mas Dehan Vigo Adiansah ki karo apa sih ki ibuke ki Ibu Us ki karire wis hebat tok. Paling tidak kan putrane ki bakat ning seni. Iki wis ditukokno keyboard, tukokno gitar. Lah anakku padha anakmu ndi? Lah aku dagelan anakku lho ning sekolahan saiki ya belajar ngedram. Oh, tak tukokno drum, tak tukokno gitar. Ora usah ado-ado. Kokno bonang sitoke cukup. Lho apa? Bakul es to mukoe rumangsaku. Kuwi malah penak apa panas-panas esuk wis tenan Agustusan tung wis malah mendino leh dhuwit. Bakul es sombong. Lho bojo duwe anak duwe bojo ya ngonokne Dik. Lho kowe ora roh kowe Dikaryakne ben nyambut gawe. Ning omah ora ngliwet tak omongi. Wae nyambut gawe nyatane ya gagal lho. Gagal. Lah aku nyambut gawe ya gagal. Lah aku kan usaha mebel to. Aku lho ndempeni bakul kasur. Bakul kasur kapan? Bakul kasur iki lek kulaan kapuk ya ning Bantur niki lho. Ning kene ta? Kulaan kapuk. Nika kene mbok gawa ning. Kok kene tak gawa ning Blitar. Terus akhirnya tak tumpakno truk. Terus lali ra tak tutupi. Pas munggah lah kok enak angin gede, kapuk mudal kabeh. Akhirnya lah sing ning gurine numpak motor raine kaya Anoman kabeh malah.